Assalamualaikum. Sugeng pinanggih malih anak-anakku kelas 3 kalian Pak Yadi nggih. Nah, Pak Yadi ajeng informasike materi ingkang angka loro tentang kebudayaan Jawa nggih, bab kebudayaan Jawa. Kala minggu wingi nggih, telung minggu wingi lah materi pertama kebudayaan Jawa bab busana adat Jawa. Nah, sakniki materi yang kengongko kali nggih menika bab dolanan tradisional. Kok dolanan tradisional berarti ateges wonten dolanan modern nggih, wonten nggih. Nah, ning amargi niki wucalan kebudayaan Jawa sing dipelajari dolanan tradisional nggih. Nah, dolanan nggih. Dolanan iku sarana kanggo golek senenge ati lan pikir. Ora wonten to wong dolanan kok ben susah mboten nonton. Biasane secara umum nggih wong dolanan kuwi mesti golek seneng. Nah, dolanan nggih gunane dolanan tradisional nggih kanggo olahraga kenging. Playon iku lho nggih wonten semutan, bubak sodor lan liyane. Terus ngulangan bab budi pekerti nggih, sopan santun, tata krama, unggah ungguh lan sak piturute. Terus nglestareke bab budaya bangsane awake dhewe niku dolanan tradisional sing gawe jaman nenek moyang awake dhewe biyen. Itu dolanan tradisional. Nah, jenisnya dolanan tradisional kuwi uga werna-werna nggih, anak-anak kabeh. Upamane wonten gangsingan, wonten gubak sodor, wonten semutan utawa jeg-jegan utawa bentengan nggih. Ana meneh pekwur, yuyu, ganepo, sekongan, dakon, cublak-cublak suweng lan liyane. Okeh banget nggih. Dolanan tradisional itu okeh banget jumlahnya lan duwe karep dhewe-dhewe. Nah, kelas 3 semester 1 niki dolanan tradisionalipun bab mulmulan utawa nek ledo ngarani wong akeh jenenge tiga jadi. Ning niki mergo kebudayaan Jawa nggih kudu sing istilah Jawa. Mulmulan nggih. Mulmulan iku dolanan sing duwe karep kena ben awake dhewe iso ajar teliti nggih, ajar petung, waspada, sabar. Niku wulangan sing kemot ing sajroning dolanan mulmulan nggih. Terus dolanan mulmulan niku klebu dolanan sing pribadi, individu nggih, dadi kelompok. Benten kalian gubak sodor, semutan niku nggih. Gubak sodor semutan niku kelompok, nek ming siji utawa loro mboten saged mlampah, tidak bisa berjalan. Ning nek mulmulan namung butuhke bocah loro utawi wong loro nggih. Nah, gambar papan kanggo dolanan mulmulan niku nggih iso sederhana, gawe dhewe saged nggih. Nggo garisan, petelot atau pulpen di paru tengah ngeten iki. Ming segi 4 ya. Di paru wae gawe sing cilik mawon. Nah, njupuk sak menten iki mawon. Gede kenging, cilik nggih kenging. Sepenting kena kangge dolanan mulmulan lan wujud nggih.
Nah, namung ngeten iki, nggo dolanan mul-mulan nggih. Gampang banget to carane gawe. Nek ora ana garisan, nggih dilalek ora ana garisan. Gampang mawon nggih, upamane ora ana garisan. Nah, duwe kertas cukup dilempit ngeten wae diparo. Kulak selempeng dhewe. Nah, iki. Sederhana banget ya. Ngeten iki. Sik penting gotro kena nggo dolanan mul-mulan. Atau berwujud, gotro itu berwujud ya. Berwujud. Nyatane iki wis dadi. Nah, nyatane iki jenenge papan kanggo dolanan mul-mulan nggih, wonten pinten garis 1 2 3 4 nggih. Iku. Terus sik dienggo mul-mulan jenenge gacuk nggih, butuhke gacuk. Nggih, butuhke gacuk. Gacuke wong loro kudu beda nggih, bocah loro kudu beda. Iso beda warnane, iso beda wujute utawa bahan sing kanggo gawe gacuk nggih. Upamane Pak Yadin iki ngangge kertas karo wat krikil nggih. Watu cilik jenenge krikil. Nah niku nggih. Nganggo krikil karo kertas. Engko bocah-bocah yen main utawa dolanan mulan gacuke bebas, iso koin, iso duit, iso krikil utawa kreweng nggih. Nah niki. Nggih. Kudu beda. Saben cah sijine kudu duwe gacuk 3 nggih. Dadi sak pasang 6. Sak dolanan atau sak permainan ana 6 gacuke. Lawane 3, pribadine dhewe 3. Terus carane main, nggih. Carane main sak durunge pingsut, nggih. Pingsut ora humpimpah, nek humpimpah wong 3. Nek mul-mulan mung dilakoni bocah loro pingsut. Nah, upamane pingsut A karo B. Pingsut upamane iki A iki B. Jreng. Nah, menang iki ya. Menang iki. Menang jentik karo jempol. Nah, menang iki. Upamane iki sing kertas, iki sing krikil. Nah, tegese nggih, sing kertas pelaku dhisik. Nah, upamane ngene, tek bebas. Pertama kali utawa pisanan bebas. Terus sing B mlaku, tek. Nah. Terus sing A mlaku. Tek. Nah, saiki sing B, sing watu kudu wis mulai mikir, wiwit apa kuwi? Golek dalan piye carane sing A utawa kertas iki aja nganti searah utawa sak garis. Mergo nek sak garis watu iki kok iso kalah utawa sik B iso kalah maine. Nggih. Upamane ngene nggih. Kuncine dolanan mul-mulan kuwi menange utawa yen oleh poin gacuke iso sak garis ngene iki nggih, sak garis. Utawa ngene iki. Utawa ngene. Nggih. Atawa ngene. Ngene ya iso. Nggih. Ha, sak garis. Pokoke segaris ngene iki. Nek segaris ngene iki ateges wis duwe biji utawa poin nggih. Lah meneh nggih. Misalnya iki A, iki B. A mau pingsute menang, pasang. Tek. Terus B ya pasang. Tek. Ha, isih bebas iki nggih. Ha ning sakwise A pasang nggih. Sakwise A pasang B kudu ora mung wato ndelehke sebabe ngopo? Nek mung wato ndelehke upamane iki didelehke nang kene. Ha engko iki dinggoni karo iki. Wis kalah sik B nggih. Mula ben si
titik iki ora dinggoni karo A, sing B kudu pasang neng kene. Terus sing A ya golek dalan piye supayane cepet gacuke iso sak garis. Upamane pasang neng kene. Si B aja gelem di enggok-enggokke nggih. Iki B kudu duwe pikiran iki nek angkorene jelas aku kalah ngono. Pikirane B kudu ngono kuwi nggih. Mula sing B kudu dipasang neng kene. Nah, iki wis dadi permainan ngene iki nggih. Wis mlaku dolanane. Upamane terus A mlaku rene. Nah. Terus B mlaku mrene. Terus upamane A mlaku mrene. Iki B menang sebabnya ngopo? Sak garis. Contohnya ngono kuwi. Dadi B wis menang. Nek wis ana kalah karo sing menang, banjur dicatet poine. Nggih. Terus carane miwiti dolanan meneh wis ora usah dadak nganggo pingsut, sebabnya wis ana sing menang. Sing menang sapa mau? Sing menang B. B pasang dhisik. Terus ditututi sing pasang A. Tak. Terus B. Sing A genti mikir ben kene ora dinggoni B kudu dicegati, nggih. Kudu dicegati. Sebabe nek ngantek kene engko dinggoni B mesti A kalah. A nang kene. Nggih. Terus B. B golek dalan ben cerak uga. A yo mau kalah. Kayak titik iki dinggoni. Sebab nek ora dinggoni engko iki amrene kok bemrene wis kalah sih. Ngene iki wis dadi mlaku meneh. Saiki giliran sing B sing main. Upamane ngene iki. Terus A pokoke saling nutupi dalane. Saling golek poin. Aja ngantek musuh iso segaris utawa sejajar koine. Ngono kuwi sak piturute nggih. Kuwi carane ngoten iku. Terus meneh. Iki lakune ora oleh lumpati titik. Nggih, iki titik, niki titik nggih. Niki titik. Iki titik. Ora kena mlumpati ngene. Senajan iki to ora ana koin, tetep ora oleh mlumpat ngene. Kudu mbokok sak titik. Nggih, deling-eling nggih. B ya ora kena, nggih. Ora kena mlumpat upamane iki selo terus mlumpat ngene mboten pareng nggih kudu mbokok sak titik kuwi jenenge permainan jujur nggih temen kudu teliti telaten nggih jujur lan legowo nek kalah ora kena nangis ora kena nesu-nesu nggih angko iso dipraktekke ning dalem dolanan sesuk nggih kuwi carane dolanan apa mulmulan. Dolanan mulmulan kena kanggo ajar teliti, telaten, sabar lan waspada. Lakune gacuk kepiye? Teliti, rasah kesusu, nggih. Rasah kesusu ndak kalah. Ngono kuwi nggih carane dolanan mulmulan. Kula kinten cekap semanten riyen nggih bocah-bocahku kabeh. Iso disambung minggu ngarep Pak Yadi. Mbok menawa iso ngirim video dolanan mulmulan kanggo belajar anak-anakku kabeh. Nggih, muga-muga tansah sehat wal afiat, semangat anggone sinau, sesuk iso ketemu meneh, nggih. Sampun. Assalamualaikum. Dadah.